Tani Bos Menik. Sing Due Ganda Wijaya. Pengen ngedemenang belum jago pribasane dukakan rasa duga ning sampean yen bengi pengen mangkat gluyuran ulangi omah dewekan yen wis please sayang ngomong terang-terangan yen wis please suka antarakeun ning wong tua wong rumah tangga ketemu pada gedene ulah wong wadon sing penting weruh berese tenimbang sundit tele-tele wis bagian pegatan bae belum jagung pribasane duh kakak rasa duga ning sampean yen bengi pengen mangkat gluyuran ulangi omah dewekan yen wis please sayang ngomong terang-terangan yen wis please suka antarakeun ning wong tua wong rumah tangga ketemu pada
aja gerek jaluk pegang cinta ning kakang masih berat hati wis janji ora maning-maning wis dilebur ning sejero ning bati Pinggis masih kangge Papai Dembeng Mimi Aleta Papai Aleta Sing Doi Jaya Mulia Kang Ato Bos Ganda Wijaya Kang Wartani Bos Menir Kakang kula salah nyuwun pangampura ati ngucap sumpah arep nyuci raga adus ning sumur sangat pengen lebur dosa aja gerek jaluk pegang cinta ning kakang masih berat kula wis janji ora maning-maning wis tek lebur ning sejero ning bati kangge Mimi Aleta Papai Aleta Sing Doi Jaya Mulia Kang Ato Bos Ganda Wijaya Kang Wartani Bos Menir Kakang kula salah nyuwun pangampura ati ngucap sumpah arep nyuci raga adus ning sumur sangat pengen lebur dosa tulung kakang kula tulung turun pitung jaluk ampun kula wis ngaku ngerasa pernah selingkuh demeni wong wis duwe anak telu Single masih kangge Mimi Aleta Papai Aleta Sing Doi Jaya Mulia Kang Ato Bos Ganda Wijaya Kang Wartani Bos Menir Kang Ai Kang Radia Bos Komor rasane beli kuat nyangga cinta
tegas, hake kula jadi rampas. Papai Dembeng, Papai Aleta, Mimi Aleta, Kang Ato, Kang Ayi, Kang Wartani Bos Menir. Yen beli bisa bagi sing tegas sampean milih. Kula wong wadon mung bisa nangis pengen duweni, pengen urip dadi siji. Srengenge mah metune wayahe esuk, kula demen sampean kedungsuk-dungsuk. Jareng lamar ming wong tua, kula ngerti kakang duwe anak rabi. Yen beli bisa bagi sing tegas sampean milih. Bisa nangis ketua, pengen duweni, pengen urip dadi siji. Srengenge mah metune wayahe esuk, kula demen sampean kedungsuk-dungsuk. Jareng lamar ming wong tua, tapi ku buktine langkah. Yen beli niat lan beli tegas, hake kula jadi rampas. Khusus kangge Mimi Aleta, Papai Aleta, sing duwe Jaya Mulia, Kang Wartani Bos Menir, Kang Ato sing duwe Ganda Wijaya, Kang Ayi, Kang Radia Bos Kolor.
segandu cerita rakyat termayu kanggo anak putu awas aja keliru anak pendopo muncullah kesemeru sejarah dibuka prahara jadi legenda Raden Wiralodra satria gagah perkasa membela negara sampai wujudnya dirobah dan disrikan dipilih tanding kang sejati Raden Wiralodra rela dadi Pancawati iku asale Indramayu iku aran kotane Raden Wiralodra satria gagah perkasa membela negara sampai wujudnya dirobah disrikan dipilih tanding kang sejati Raden Wiralodra rela dadi Pancawati kangge Mimi Dembeng Papa Dembeng Kang Wartani Bos Menir Kang Ato Sindri Ganda Wijaya balik ning asale kebamu lingulat
khusus kangge Mimi Aleta Papa Aleta sing duwe jaya mulia. Kang wartani Basmir Papa Dembeng Mama Dembeng kenang banyu mata kula nangis ning batin wong lanang kawin maning godhong gundang kaite durung sepirang pait sing luwih parang dipegat tanpa salah. Kang Ato Bos Gandawijaya Kang Warkani Basmir Kang Radia Boskor Papa Aleta Mimi Aleta sing jaya mulia. Pengen beli tentu ngajak balik godong gundang ate durung sepirang pait sing luwih parang dipegat tanpa salah. Kasih sayangi ora kaya bapane lamun kula rangga baik yen turu langka bature butuh yen jagat bengi sun langka sing ngeloni ngenteni laki bengen beli tentu ngajak balik teles kebes itu kenang banyu mata kula nangis ing batin wong lanang kawin maning
durung sepira pait sing luwih parah dipegat tanpa salah. Kangge Papai Dembeng, Papai Dimas, Kang Wartani Bos Menir, Kang Ato, sing duwe Ganda Wijaya, Mimi Aleta, Papai Aleta, sing duwe Jaya Mulia, Kang Radia Bos Kolor. Kepikat tresna karo sewiji pemuda sirna raga kula rela. Kerang raman gerung roman pribasane tipis lambene sejagat langka pantare Arjuna lambang wayange. Kang Ato sing duwe Ganda Wijaya, Mimi Aleta, Papai Aleta sing duwe Jaya Mulia, Papai Dembeng, Wartani Bos Menir. Sapu jogan wong demen rasa kleseda hubuk dur tengah sawah wong demen pengen ketunggong kadang ketua gerang raman gerung roman pribasane bayangane aduh kekatonan bae wong bagus tipis lambene sejagat langka pantare Arjuna lambang wayange. Mimi Aleta, Papai Aleta sing duwe Jaya Mulia, Kang Ato sing duwe Ganda Wijaya, Kang Wartani Bos Menir, Kang Ayi, Papai Dembeng, Papai Dimas.
Sejagat langka pantari Arjuna lambang wayange. Masih kanggo Pape Rehan, Pape Dembeng, Pape Aleta, Mimi Aleta, sing duwe Jaya Mulia, kanggo Dil Bos Boleh.
Spesial masih kangge Bos Lele wong Templik, kangge Mama Yogi, Papa Yogi wong Templik, Kang Wartani Bos Menir, Kang Ato sing Ganda Wijaya, Mas Apip, Papai Dembeng. Wis kepalang demen ulaning sampeyan, duku ayang temen lamun putus ning dalan, semedot rasane ngati wong demen beli bisa mari, arep ngomong sun beli wani watir ora diladeni. Wis kepalang demen ulaning sampeyan. Kang Ato sing Ganda Wijaya, kangge Papai Aleta, Mime Aleta sing Jaya Mulia, Kang Wartani Bos Menir, Mas Apip, keder ning pikiran ora ketemu sampean, yen beli ketemu sedina bayangan katon ning mata. Rasa keder ning pikiran ora ketemu sampean, yen beli ketemu sedina bayangan katoning mata. Kakang kula demening sampeyan, wis kepalang demen ulaning sampeyan, duku ayang temen lamun putus ning dalan, semedot rasane ngati wong demen beli mari-mari, arep ngomong sun beli wani watir ora diladeni. Wis kepalang demen ulaning sampeyan. Senggol masih kangge Bos Lele wong Templik, Mbok Bapane Yogi, spesial kanggo Kang Wartani Bos Menir, Kang Ato sing Ganda Wijaya, Papai Dembeng.